enjing lan salam lestari para pamirsa ingkang kinurmatan wonten ing sekolah. Kita sampun dipun lampahing pangginanipun pupuk organik minangka perangan saking program Adiwiyata Sekolah. Pupuk menika asalipun saking sampah organik kados godhong karing lan sisa panganan ingkang dipun ginakaken kangge nyuburake ketuwuhan wonten ing lingkungan sekolah. Panggenganipun pupuk organik saged njagi kasurubuhan lemah lan dadosaken lingkungan sekolah langkung resik lan ijo. Mekaten pawartos menika, mugi program Adiwiyata saged terus lumampah lan maringi paedah kangge sedaya warga sekolah. Kula, Vanessa, pembawa pewarta lan aturaken panuwun. Saniki kula kali Kaisa badhe tanglet tentang Adiwiyata yaiku pupuk. Apa tujuannya para siswa sinau damel pupuk ini? Tujuan kegiatan ini yaitu kangge siswa supaya saged ngertosi cara nggawe pupuk, cara ngolah limbah, rasa peduli kangge lingkungan lan nambahi keterampilan. Jenis pupuk apa sing digawe siswa lan kenapa milih pupuk itu? Pupuk sing digawe yaitu pupuk organik. Amarga pupuk organik itu ramah lingkungan, aman dari tanduran. Seperti godhong-godhongan lan kotoran hewan. Saniki kula kali Mas Ilham badhe nakokaken tentang Adiwiyata yaitu pupuk-pupuk. Pripun tanggapan para siswa tumrap kegiatan pembuatan pupuk? Para siswa padha nanggepi kanthi sae lan semangat banget. Bocah-bocah saniki saged belajar lan praktek secara langsung amargi panggene ten sekolahan dadose sae. Pun urut-urutan proses para siswa nalika damel pupuk. Sing pertama urutane niku bahane dicacah riyen, mari makan dicampur. Nah, mantep dicampur niku didiamaken sampai tadi kompos.